Ayo aku yang mulai. Nah, apa yang mulai sih? Kemarin wis. Wah, bocah-bocah emang aku bener aja gocekan kok ketabrak motor. Alah Mbak, ngomongnya ganggu. Ayo senengane ngurusi urusan wong wae. Banyak digubris nih, Cang. Wah, wis diomongi apik-apik kok malah ngono. Gak tau dididik ngono kuwi jenenge. Aku ngayang ora teh, Mbak. Aku kan dadi nunggu es teh karo roti, kaya biasane suwen. Yo sabar, tanganku yo mong loro lah. Kowe iki kok jek padha nggih seragam mesti orang pamit. Wis to, Mbak, kene suwe negara mulai ae. Cepet lo Mbak, sak sore. Sabar, Gus, iki lho wis dadi. Ya. Lakon ya. Sopan aku lu tua sama kowe. Berisik. Denis, iki ono apa tuh Cak kok iso ndek isor? Iki lho, Mbak, ini Pak. Pengemis ganggu mang wae. Ganggu piye to? Mbak niki kok iso teng dawa ngene iki pripun? Ami ngajeng riyen. Kowe maneh iki, mesti gara-gara kowe ora ning dalan, ora ning ngendi ae mesti gawe masalah. Ancen arek gak ditata krama. Wah, saka kowe kabeh. Kowe kudu ngajeni marang Mbak Denis. Arep Mbak Denis kuwi pengemis, kowe kudu tetep ngajeni. Kembali aku yen ning dalan jogo cekan ning nganggo kuwi dalan kuwi kowe tok. Mergo yen kecelakaan kowe sing rugi. Kula nggih nyesel, Mbak. Kapunten nggih, Mbah, pun kasar kalian jenengan. Ya ora apa-apa. Kalau gitu ngapura. Ya tak ngapura pancene kowe papat iku jek bocah lan kurang didikan. Anane kabeh wis tak lalekke aja dibaleni neh ya. Ya ora apa-apa, jadi baleni maneh. Saka cerita kuwi mau, kita kabeh kudu ngajeni lan manut marang wong tuwa, mujudake kewajiban kang kudu ditindakake. Unggah-unggah balika beneman mekaro wong tuwa bisa ditindakake kanthi maneka. Warna kanyata kanggo swara alus lan krama lan ngrungokake kanthi serius. Unggah-unggah basa marang wong tuwa mujudake sikap kang wigati lan kudu dinuweni saben wong sikap kasebut minangka wujud bektine marang wong tuwa lan bisa gawe seneng. Ya tak ngapura pancene kowe papat iki jek bocah lan kurang didikan. Aja dibaleni neh ya. Ya, tak usah yo baleni. Omongane Mbak Lina iki karo yen Mbak Denis. Oke. Misi gaya marah. Gaya marah. Kowe iki kudu ngajeni marang Mbak Denis. Yes. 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 Kapan sih Ren? Pengemis. Wong wae rasa ngono wae. Ngajeng piye? Kowe meneh iki mesti gara-gara kowe. Dewa kakak ngomong ya. Mbak Denis, iki ono apa tuh Cak kok iso ndek isor? Iki lho, Mbak, ini Pak. Pengemis ganggu mang wae. Ganggu piye to? Mbak niki kok iso teng dawa ngene iki pripun? Ya Allah, Mbak. Kami ajeng riyen. Kowe meneh iki. Mesti gara-gara kowe. Gak ning warung. Mbak Denis, iki ono apa tuh, Cak?
lek mau mangan Simba ra diwehi padahal Simba wis ra mangan. Umbrus wae tambah marahi rai namangan. Ono lho Mbak, ngale wae. Ora. Yo wis. Kayak enak men lek mau mangan Simba ra diwehi padahal Simba wis. Nukul. Iso. Ya ra iso ta. Iso. Gak iso ya iso. Karo apa Mbak? Cepetan lo, wes pin. Iki lo ngomong legen. Mas lak sore. Karo apa Mbak?